Oke guys, iki tekan omah. Iki keonge. Terus digodhog. Oh iya guys, lali guys, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki tekan omah guys. Iki keonge tak buntel gati terus diumbah, digodhog, terus lagi dicukili. Yo al. Engko wangi yo. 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 Wangi yo kili. Guys, tapi kene sih. Oke guys, ini wis nang omah iki. Nah, ini arep tak umbah sik, terus lagi digodhoke banyu. Iki apa iki yo? Langsung godhog banyu wae. Guys, banyu entek. Guys, coba guys, banyu entek. Oke guys, ini tak ubah ini guys. Ini ono bonsai-bonsai dulu. Karo ngenteni apa jenenge iki? Banyune ngisi ubah sik. Jadi kan rupane abang ini kan. Lemah sawah. Ini lah kabok. Dulu tambah kepengen aku pengen sebelah video kenal buat satunya lo guys tak ubah guys ini tak ubah karek butuh nih ini oke ini ngasih jadi bentuknya ini tak ubah karek ngenteni matang kok terus dicokeli ngono guys. Oke guys. Iki wis medhuk. Wis medhuk guys iki. Tinggal ngentas terus dicokeli. Oke. Wis medhuk iki gawa merungguri. Oke guys, wis iki nah iki lho barangnya matang kok tak sik banyak kita iseni banyu iki ben adem adem kan saudara ini terus ini sampai iki terus digawe salah banyu sik tak resik aku jadi ini sing dicipok mau durane tok guys sik sarane iki dibuat kok dibuat ini mau iku lho gampang ya iku mai iya main kan dia mangane lemah iya lho godhognya suwi gampang guys, iki wis bar guys. Wis bar apa jenenge?
di ojai dicukiri guys. Tuh kenanya. Jadi ini tinggal ngubah sih guys. Tak ubah sih guys. Baru kalau kan kok balik langsung digoreng wae. Balik langsung digoreng wae guys. Oke guys, wis bar gua cangkangin di rumah. Karo golek jamur nek menawa ono jamur kok pengen golek. Menawa jamur guys. Jamur oke guys, ini bar ngersiki keong mau ya. Ini genten arep gawe bumbu. Iki bumbune wong ngawur. Sing penting Enak. enak. Poso iki enak-enak guys. Bener. Guys, saiki karek nyiapne kompore karo minyak wis dadi. Jadi guys. Seger tenan.